Sok nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh, niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina, wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang ndak amat-amat besar, ya rupa-rupane males. Mulane Nabi ku ista'adza min Nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masamu males itu dosa cilik. Wong Islam nek kon kukur-kukur wah betah ra karuan. Oh. Wes kon kongkoi-kongkoi kon kukur betah ra karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada tiga hal sing mufsidatun lil mar'i ayya mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-faragh, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayya mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndowon sampean pikir. Mana kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Bareng kuwi selip mbek partai-partai agresif, ngerti-ngerti kedodoran tenan. Harus kedodoran lagi ngiyangi, ya. Padahal mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Bareng keselip wong li gremeng. Akhirnya nuduhe Wahabi. Oke, kalah jurus menang nuduh. Bener ora pokoke menang. Bener gak penting, pokoke gedeng-gedeng pokoke. Padha bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Nah, tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit, Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan se Indonesia gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi wek jenenge Kadin iku wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Nggih Pak. Ya wis nak ra mek badhi ya ora usah dagang. Tak prai rongwu. Ya negara ora wani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tak mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu ping piro Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek badhi, aku tak orang gawe. Lu sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andaikan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu, wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andaikan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresi ya kes. Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung nggih sami. Zaman babah kita nak gawe tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Lah, ora gelem nglakoni ya mergo males. Bolak balik sing mari kacau balau iku mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Males itu termasuk neng Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Nah, itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diisti'adzai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dari apa kemales. Ya, coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran. Anaknya sampean sregep. SKS terus ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, songko umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2. Anaknya sampean males. Amen DO, amen juga cuti. Wah, akhirnya bengkak. Wah, biaya wah, tidak begitu, terus bengkak kan. Gak biaya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ora dadi apa-apa mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok, mergo kita itu sih ibu. Lah, nek wong males sak men rokokan. Lah, iku mbok hitung biayane ya tinggi. Wis ora ngasil dhuwit, tukang ngentekno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul. Wal kasal termasuk apa? Daftar hitam. Cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai minal jubni apa? Wal kasal. Oh, ini kita terusakan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Wala taqfu, anut sira utawa aja nututi sira, tetapi tegese aja anut sira. Aja anut, aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara laisa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan ma apa ilmu apa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a, satemene pengrungon, wal basara lan peningalan, wal fuada lan ati, ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkono-mengkono kabeh kana ana apa kullun anhu sangking ikilah kabeh. Maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan, dijaluki pertimbangan atau dijaluki tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kullan. Madza ing apa fa'ala nglakoni solan bihi kelawan mas. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. La marohin tegese sing duweni keangkuhan. Olem angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Nggih, ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Innaka lan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno Pangeran. Oh, sak mlete-mletene wong ndak iso jebrolno bumi. Innaka sak temne sira iku lan takhriqa, iku ora bakal iso jebrolno sira al ardh ing bumi. Tasquba tegese jebrolno sira ha ing ardh. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire. Oleh tumeka biki barika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablag ing ikilah tumeka. Ake pamoko kali kaya apa tahtalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet, tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tetap tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Nah, dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, mletemu ngono, jebule apa yang puncak Everest iku kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi Pangeran nak melehno kan gampang. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepele. Karena kowe mlete tenan kudune ora bergantung barang. Barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra butuh wong liya, ora li. Jebule glethek isane selamat butuh napa? Jagat. Lan Pangeran melehno manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten lewat pasukan militer, mboten lewat Jibril. Nah, lewat Jibril terlalu terhormat. Sawane Namrud hebat, sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat. Mergo Namrud dipateni Jibril, Pangeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari iku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti ke utek. Mati. Kula mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun ampun tenan. Wong lara diterenggi, misale dilinggis, iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo, cek iso mlete. Dileboni semut sitok ning kupinge. Oh, perang nglecehno tenan. Ya, meletemu ngono, gagahmu ngono, plepak-plepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak keren. Dadi Pangeran duwe sunah nglecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama. Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Cara Pangeran teknologi nyamuk iku luwih canggih timbang teknologi gajah. Allah nggih gajah iku gampang. Luwih kangelan. Padahal jumlah gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Yo gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak, Pak. Gampang. Ya contoh takokno pematung. Mantu pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung jajal aku gak ana patung nyamuk gak pusing. Ora ada contone. Lho nggih mulane Allah nyontokno baudotan nyamuk. Kok ge gajah cek gam. Ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis ah, sak triliun ya nyamuk gedene ya padha, desaine padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah lah karwan iso. Urung gambare. Lah nak gajah nggih belale cek gampang. Gajah iki belalene bolong, barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belale. Belalene bolong kuwi piye lembarno bolong iki belalene nyamuk. Bayangno tok wis ora kesampean. Bolongi belalene napa? Nyamuk. Oh, bolongi belalene gajah sak penggawean, bolongi nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing ruwet temen. Wis ngono. Lah anak nyamuk cuwilik ijek kudu bolongi napa belalene. Wis ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks. Terus bayangno alate sepiro misalnya. Wis cuwilik ketemu cilik. Wis ngono jek hamil misalnya. Terus nglebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk. Wis cuwilik. Gajah ngandung cek gampang, wetenge ombo. Saiki nyamuk toh tetep napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi dadi nyenyane menungso. Ah, kekuatane nyamuk. Nah, jarane canggih nyamuk timbang gajah canggih napa? Itu Pangeran niat nglecehno menungso itu begitu, dibuat satu perbandingan. Kowe gak nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalene lemes, tapi iso menembus pori-pori. Gede manusia ora iso. Lah nyamuk malah napa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nganti saiki. Lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan, nyamuk DB. Demam berdarah itu karena napa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri dhewe iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu. Nggih to nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud isih rong pensiun. Kasus DB niku gara-gara napa? Nyamuk. Kasus cikungunya nggih gara-gara napa? Kematian wong dipangan macan sak dunia kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta, juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk gledek kah? Kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi itu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane Pangeran cerita, manusia itu lapo sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Iku mergo gledek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda mah. Nah. ولن تبلغ الجبال طولا. Mulane Imam Suyuti lenap حتى تبلغ آخرها بكبرك. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. كل ذلك عند ربك مكروها. كل ذلك utawi sakabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut كل ذلك المذكور utawi sakabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku كان ana apa سيئه apa elek ذلك. عند ربك menurut Pangeran sira iku مكروها iku den gethingi. ذلك te mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? به علم, tidak boleh apa berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. ذلك te mengkono-mengkono kabeh, aturan-aturan hidup, norma-norma hidup, iku مما iku setengah sing perkara أوحى kang wahyu إليك maring sira يا محمد Muhammad. Sapa ربك sapa Pangeran sira. من الحكمة saking aturan aturan hikmah, hikmah. أي الموعظة tegese nasihat. ولا تجعل lan aja gawe sira مع الله sertane Allah إلها ing Pangeran آخر ingkang liya. فتلقى mongko den tumibakno sira في جهنم ing dalam neraka Jahannam. Kalem den tumibak ملوما hale ino utawa hale hina مدحورا tur den tolak sangka rahmat. مطرودا tegese den tolak عن رحمة الله saking rahmati Allah. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا. أفأصفاكم ana ta murnekno كم ing sira kabeh. أخلصكم tegese murnekno كم ing sira kabeh أهل مكة he ahli Makkah. Sapa ربكم sapa Pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnakno kowe بالبنين kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. واتخذ lan ngalap sapa wa من الملائكة sange malaikat إناثا ing anak wedok. بنات tegese pira-pira anak wedok لنفسه keduwe awake Allah. بزعمكم kelawan penyangkaan salah sira kabeh. إنكم satemene sira kabeh لتقولون ngucap sira kabeh بذلك kelan mengkono pengucapan. قولا ing pengucapan عظيما ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah dia anak wedok. Ikat pesen Cina-Cina dewi-dewi ini. ولقد صرفنا lan temen-temen jelasno sapa ingsun بينا tegese jelasno sapa ingsun. في هذا القرآن ing dalam ikilah Quran من الأمثال sanging pira-pira perumpamaan والوعد lan janji والوعيد lan ancaman. Allah jelasno ning gone Quran beberapa perumpamaan perbandingan ليذكروا supaya padha nampa nasihat sapa ngake. يتعظوا tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Quran niku wong untuk mau itu. Ah وما يزيدهم إلا نفورا. وما يزيد lan ora nambahi apa Quran هم ing wong akeh. Apa ذلك mengkono-mengkono ikilah Quran إلا نفورا kecuali malah mlayu sangka kebenaran. أي عن الحق tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa hak. Menika kula terangno sing menyangkut niki nggih, sing napa ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan. Atas nama Allah. Sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga. Ini atas nama al-yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini nih. Kulo sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegani. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Kelemahannya hukum duniawi, kowe ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau nggak bareng hukum akhirat, kowe entuk bahagia mung dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama man kana yu'minu billahi wal yaumil, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika ini Quran man arada apa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yahu wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum masykur. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Tenggene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ono kiai, ono santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling ngembek maling ya utang, utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone sangumu, kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan-kelebihan sosial itu udah memiliki orang soleh, orang dolim juga pu. Lah yang beda wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki yo gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial. Dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampean. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu shadaqatikum bil manni. Aku ora bakal batalno sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Misalnya wong ngapiki tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ra getun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nah atas nama sosial ketika tonggo iku mangkel kan, tak kei jebule wonge cek pancet. Ya itu paling rumah ponakan niku. Rata-rata kenapa Pak De Pak Le nak ngelaan bar getun. Cilike tak rumat, gede-gede lali wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki diru rumah. Sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilik tak rumat, ben sampeyan aku tuwek diru. Beli bareng tuwek sugih mbelesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunuk dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap napa? Problem. Lapor cung aku loro biasa Pak De, loro tuwa ngriku. Ora nuruti komentari biasa wong tuwa gregas greges. Iya dong, mripatku kok wis kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak mun tuwa nggih mripate kunang, ora loro. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala, ya alhamdulillah, aku zaman cek di duit tak seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Kowe dadi kiai kudu ngoten. Dadi kiai nak ngrumat santri ikhlas gampang. Mergo cah julu-julu, mbok kei dhuwit mbok ulang. Jajal lupane padha dadi politik. Beda kepentingan. Kiai ini P3, murid PKB, PKB, murid PKN. Ngono nek ra ikhlas atimu lara, ngenes tenan. Mulane kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati mun ngandel kok. Enak ikhlas, ikhlas iku gampang. Luwih apa? Ikhlas. Ikhlas gak mangan hati. Kayak kula misalnya krungu santri kula beda partai beda. Ya, alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa pilihan. Kula ngerti lapuri misalnya Gus, kula tak partainya Gerindra ngono, ya gak masalah. Gerindra cek Gerindra cek opo ngono. Kula partainya Islam, Gus. Islam sing piye? Ini apa Sunni, sing Sunni, Gus, ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni. Itu tidak masalah karena kita dari awal لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنما نطعمكم لوجه الله جزاء ولا شكورا. Kita harus melatih ikhlas. Sebab itu dalam sejarah keulamaan, ya, sejarah kebanyakan, itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran. Mainstream, ya, umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh. Misalnya udah sholat, atau ninggone tonggo fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling, ya wonten mawon. Nah, ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Kanjeng Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil, sugih. Nak sedekah senengane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat mulai sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak. Ya, ini sing cerita Nabi lho tentang hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekei penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte iku perkara untuk awake. Jadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte. Untuk sedekah ora usah kompensasi ini napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kulo bolak-balik seminar matur, termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Piye wae ana maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh disedekoi, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah. Kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Terus akhirnya dia menjelaskan, sedekah ning lonte nak menawa dadi tobaté. Sedekah ning maling ya nak menawa dadi tobaté. Sedekah ning wong sugih nak menawa gelem ibadah terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Ya sampean pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Gajarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampean pikir, misalnya ngrumat candalem, iku paling ngekei mangan mbek uang jalan, iku nak sing medhit, uang makan mbek uang jajan. Iku termasuk dianggap kiai lomo. Nek kiai medhit malah ngekei mangan tok ora tau ngekei duit. Iku munggo dihitung buruh terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan dikai sakmono wis cukup ya wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal lak dihitung UMR, upah minimum regional, dekne bayar 600.000 ngiyah-ngiyah kan. Gara-gara wong sopan 300.000 cukup. Artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andaikan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal. Ora ana balikane blas, gelem ora gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekahne wong soleh ya apik. Tapi sedekahne wong nakal itu gak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal untuk sedekah untuk dienggo nyabu. Wong nakal untuk sedekah untuk dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana. Tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan padha nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh medhite ra karuan. Dong saiki lho niki wacana lho ruwokno tenan nih. Mulane kiai-kiai soleh mulai dhisik wong nakal ora gedeng. Wong nakal iku asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong soleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong soleh blas. Mergo jajal tahu kancanan kece. Mulane Quran ngajar ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tobat.